Jane Bapak Priyo nggih ngaten iki kira-kira sing dadi biasane Bapak sinten Bapak Sadam nggih ngaten nggih. Kira-kira iki muga-muga diijabahi kalih Gusti Allah Bu nggih. Langsung meneng saniki. Pengen, Mbak. Ora aku ora pengen. Pengen yo lah. Nah ngaten nggih. Terus tujuanipun nggih ngaten niku silaturahim kira-kira badhe ngerintis temu besan antarane Bapak Priyo kalih Bapak Sadam. Ngoten iki mugi-mugi kemawon wonten ing pertemuan punika sedaya dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula saking punika kekirangan menapa mekaman penyambutan penapa kemawon ingkang boten anggersepaken dumateng panjenengan sedaya singkang diladepaken punika kula selaku wakil Bapak Priyo sak keluarganipun kula nyuwun agunge pangapunten sing sak kathah-kathahipun Pak nggih. Nggih ngaten nika kawontenanipun nggih lesehan nggih hidangan nggih kok boten Allah wala quwata illa billah amma ba'da. Qadratul kiram dumateng para alim, dumateng para kiai yang tansah Allah Pak juga. Dumateng para bapak, para ibu, wabil khusus dumateng Bapak Priyo, talon pisan. Sepindah kula mriki silaturahim nggih nomor kalih nggih punika perkenalan. Perkenalan di tembi niki to nggih. nggih. Perkenalan. Nami kula Bapak Sadam karan Bapak Hadi nggih saged, Bapak Hasim nggih saged. Nggih. Niku kula kalih nomor setunggal Hasim Asari, nomor kalih inggih punika Patekur Rahman nggih sing ajeng niki nggih. Nggih sing nggih. Iki napa nggih? Melamar yoganipun Bapak Priyo, nggih Bapak Priyo. Ini mulai titik menika kula lamar terus pundi mriki mangke terami napa dereng nggih. Nggih, kantun iki nggih. Direk kula niku kathah. Nggih, direk kula niku kathah. Sangat wolu nek salah niku. Nggih. Saking kula iki keadaan nggih ngaten nika. Keadaan kula temri. Nggih tiyang tani biasa lho, tiyang tani biasa. Mbok bilih kula sak rombongan, kula sak kanca mriki sajakane kirang trapsila menggawe panjenengan sami. Kula atas nama keluarga nyuwun agung samudra panasani ingkang sakatah sami-sami. Kangge kula atur makata mangke kula sabare niki kula wangsul nyuwun doa panjenengan, nyuwun restu panjenengan mugi selamat kangge kula mampah.